Hebat hebat. Wilujeng dalu Mas Percil. Wilujeng dalu Mak Cangik Bu Limbo. Waduh. Alhamdulillah kepanggih kalian kula wonten daerah Joho nggih. Wates Kediri. Wates Kediri jan wis nyemoni tenan Mbah Lurah. Napa? Ha pas jenenge bintang tamune Percil kan di tengah sawah. Sawah iki lapang. Lah kok ora sawah ngono kuwi. Kancing ya dipasne lho. Nggonmu ya panganane ndut. Mboten napa-napa Mbah Lurah niku wah kula niku mun dugi mriku Bos. Alih lurah nu ngeten. Lah awake dhewe jagoan ngene. Lho, mosok Mas? Lah aku ndenane wong 5 lho ngadepi aku ora mundur belas mburi tembok. Sing ndi? Sing salaman mau. Lah sing paling berat ki lho. Pak Sodik. Oh, Pak Sodik marotone Mbah Lurah. Wah, tas teko dikai kopi aku. Lah kok lali ra dikai gula pawawit. Awakmu dikai kopi panganan soto. Wah, iwake wakeh Cil. Ning ndi? Lah ning kono mang. Ning omah Mbah Lurah. Iya, iwake sak pirang-pirang. Tipis-tipis. Mangsamu tipis akeh timbangane kandel mung sitok cengohmu lho karo mangsaku. Iki lho Mas. Lah dalam rangka tasakuran. Tasakuran Bapak Suhada. Oh iya. Anggone katemben warga masyarakat nganakake pesta. Kleru. Lho jenenge sapa? Bener, Mbak Lurah Pak Suhada. Lah syukuran Pak Suhada apa desane? Desane. Ya Pak Suhada ning gitu, kembulan hajat karo warga masyarakat. Lho masa masyarakate dipangan kok kembulan barang iki lho. Tegese iki ngerjakne desane karo masyarakate ben ketok rukun. Waduh. Ya awakmu sing ngomong gak. Angel lek Mas iki Mas. Aku lak ngeten iki lho. Aku lak duwe rung dikekne ya ngono kuwi. Ya ora. Pisan kuwi pindho nek ndelok panggonane. Nek panggonane ning sawah ki ngeten iki. Cocok slejo. Nggih, wedi petuk bapake bangkak. Uyuwi bosok. Tasakuran ki lek cara kasepuan nu piye Mas? Tasakuran rasa bersyukur saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sok sapa sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi rezekine. Lan sok sapa sing kufur marang Gusti Allah azab sing bakal mudhun. Lah niki lak napa bersih desa. Anadopatu minal iman. Oh, termasuk kebersihan niku sebagian dari iman. Oh iya. Ning nang mboten namung bersih desane tok. Nah, nek menurut tuhu penjenengan niku nek alat bersih napa? Alat pembersih. Alat pembersih niku ya termasuk arit, sapu. Nah, sapu niku wonten tegese. Lah nenek iki mboten nutut. Mboten enten apa-apa. Sapu nggih ngerti. Sapu niku enten tegese. Alat bersih sapu niku wonten tegese. Nyapa tok jenenge sapu? Sahadate niku penting. Iya. Pusatno pikirane marang Gusti Allah. Lho. Sahadat sedinane kunci wong mlebu Islam niku sahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, kuwi pegangan prinsip hidup di dunia la tafarraqu. Apa niku? Rukun. Oh iya. Cuma rukun karo kanca-kancane tangga-tanggane karo awake dhewe belajar kudu rukun. Amin. Jarkoni. Lah timbangane awakmu kok. Lah kowe jarkoni iso ngajar iso nglakoni ya awakmu kuwi kok. Lah kowe ngomong ning ngarep kok padha Tony Boster kowe. Lah kok iso. Waton muni ndobosmu banter. Lah awakmu ngomong sapu apa kancane ora oleh. Jajal ngene sik Mas Kuntet. Saiki jajal didelok kebisane Mas Percil. Nggih, monggo. Dadi lek Mas Kuntet mau ngomongne sapu, sahadat dan pusatkan perhatian kita karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saiki nek awakmu apa Mas Percil? Aja kok lek kancane ngomong terus siso-siso nyepelekne. Ngono iki jenenge ngino. Lah kula mboten sapu, Bos. Apa niku? Kula sampah. Wah. Sampu, lah wis enek sapu ra enek sampah apa ngresiki apa? Oh iya. Bacok cengelmu. Iya wis ngerti. Ya ngomong bacok-bacok sini aja ngono sampah ki artine apa? Samboyo. Lah jaranan. Apa samboyo wis samboyo. Dirungokne tenan awakmu. Samu barang kudu iso nglumpuk, masyarakate kudu iso dadi bersatu. Satu tujuan bagaimana desa Jawa bisa lebih maju. Bacok cengelmu. Ra iso. Ya, sam apa Mang? Samboyo. Samu barang. Kudu bisa nglumpuk dadi siji, nyawiji. Iya ya ngono menteleng-menteleng. Mumpung iso. Pah menteleng-menteleng lho. Sumpah to. Lho, iki hitungane piro aku ora ngerti. Lah. Sumpah iki kowe hitungane karo sapa ora ro. Dadi awake dhewe iki nuwun sewu Pak. Awake dhewe kudune rukun, Bos. Jenengan kalih kula niku kedah rukun, ora oleh tukar padu.
Karo meneh umpama tukaran niku tukaran bab apa? Wedokan kok. Lah. Realita lho. Realita lho. Realita. Wong iki kudu belajar leren. Aja ngomong leren ning belajar leren. Lho, belajar leren piye jajal kowe carane umpamane roh wong wedok terus jajal piye mripatmu jajal ayo. Nek roh wong wedok ben ora ketok haram, ora ketok maksiat kuwi gampang. Lah, wah wong ayune, ya Allah, ndonga. Ya Allah, seandainya mata saya dibutakan, saya tidak akan bisa melihat ciptaan keindahanmu ya Allah. Mudah-mudahan jadikan barokah ya Allah. Iki tak tekankan. Dadi awake dhewe nyawang wong wedok ayu iki ndak dosa. Sing penting gaji. Nyapa to? Lah nek wong ngomong iki rungokno. Lah ngeten iki kepala tiga iki ngoten niku. Ndak percaya aku. Sing penting awake dhewe ndak nafsune lho. Sapa? Lha kapanane sampean karo aku mlaku tumuk-tumuk roh rondo roke sakmene bah ndah niya gawa mulih cil. Ngono kuwi karepe piye? Kuwi manusiawi. Lah iya tapi kuwi kudune diilangi, Bos. Aja mikir kaya ngono kuwi. Lah wong wedok mlaku timik-timik ndang dicikok WhatsApp-e. Lah terus WA-ne dhek dilebokne WA-ne dhek. lah. Iya nek kowe wedok. Lah nek mata banci. Orane padane canggumul kok piye kancane iki. Tapi nuwun sewu, masyarakat niku mriki hebat, Bos. Hebate ngendi? Lah niki lho wong sakmono mbane lungguh kabeh. Madhep rene ya bareng. Lah terus ngadep rono terus piye? Lah masanu bakul ora madhep rono terus madhep rene ilang kabeh bakulane cengoh ora ndek bocah iki. Napa malih niki barengi napa hari mengeti pahlawan. Hari kemerdekaan hari pahlawan. 10 November. Nggih, penting lho, Cil. Pahlawan. Iya. Sik ngene saiki, ora usah ngomong aneh-aneh. Untuk memperingati hari pahlawan, ora mung nembange, ora mung dagele, saiki njajal deklamasi puisi. Kesan pesan tentang kepahlawanan. Sebab apa awake dhewe iki ning kene ditugasne Cil. Ditugasne karena negara ketegangan negara. Majunya negara dari pemuda. Roh Surabaya, arek-arek Surabaya. Arek-arek Surabaya 10 November. Saiki kegigihan seorang pahlawan ungkapkan dengan kata-kata. Umpamane pahlawan Jakarta, roh musuh Londo jajal unine piye jajal kowe? Mune Jakarta. Bahasa Jakarta. Bahasa Jakarta. Hei, Belanda. Laknat lo, nih gue lawan lo mati di sini. Oh, Jawa Tengah. Bangsat, subhanallah. Hei, kowe wong Londo, ojo pati-pati kowe ngidak bumi Nusantara. Lah mati ning kene. Surabaya. Mah, ayo jawab ora? Rek, Surabaya piye lho? Goblok ngene lho Surabaya. Hei, Londo, picek cuk. Ya cok cengelmu 10 November Surabaya Bung Tomo lho tenan tet wong apene mbacok ndase aku awakmu dhewe umpamane bojomu digawa wong liya ora panas hatimu padha ngono kuwi ngapa bojo digawa wong liya kok panas lho awakmu gak panas lho monggo oh iya bojone merongos kok ngapa kuwi wis salah sak prongosan karo mangsaku pesan-kesan untuk pemuda pesan-pesan puisi ta Mas puisi deklamasi aku sing kene diiringi Mas sing kene nggih tak iringi lagune apa Korban Janji lah yo lagu anu no nasional no baca ndasku kok mbok kaya ngono iki bareng iki lho biola ngomong pemuda dah kleru biola ini ndi to iki lagi lali terus ngono lali lho bos jenenge lali telonan ngene ayo lagune apa syukur to sing halus lho sing halus lho Dihayati. Indonesia. Iya, cok blasmu ngegen-geti kancane lho. Ku lho dadi anu ku nemen nemen kowe iki masamu 10 November Surabaya semangat lho nggih no. Semangat kancane lho kaget goblok. Lah terus kok kon piye? Wes biasa Indonesia. Alon. Iki alon apa keras? Alon itu. Indonesia. Jane banci kok piye kowe. Jare mau tegas. Standar. Angel.
Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia dikenal dengan NKRI harga mati. Sombong. Dimanakah negara Indonesia? Pada tahun 45 Indonesia telah merdeka. 10 November dijadikan Hari Pahlawan untuk memperebutkan kemerdekaan Republik Indonesia. Banyak kehilangan nyawa, bercucuran darah. Iya dan bener. Oh, pahlawanku. Betapa sedihnya kau jadi pahlawan. Ya ampun Mas Andre. Banyak anak yatim piatu kehilangan bapaknya. Allah. Untuk mengibarkan sangsaka merah putih, menegakkan Pancasila. Ya Allah. Pahlawanku, pahlawan. Ya dan pesane ya dan ya. Banyak para janda kehilangan suaminya demi kemerdekaan. 6 Det. Nom. Siapa yang peduli dengan janda? Alah, pesane. Janda muda, Oh. janda tua. Aduh. Siapakah yang mau dengan janda muda? Aku Det. Siapakah yang mau dengan janda tua? Ojo patenono wis tuwa. Oh, pahlawanku. Begitu banyak janda. Kok tawa janda iki jane Jane. Kowe iki jane. Deklamasi kok tawa. Deklamasi model apa? Rondo tok iki lho. Lan jenengan purun apa mboten janda? awake dhewe wis kepala 4. Lah, Kok mek ngomong dhewe. wong iki mbok sing Lah meneng. kowe iso apa ora? Iso lele. Nah. Tutno. Sing tegas. Oh, bunder tak bacok cengelmu lho. Tak bacok cengelmu lho. Tak bacok cengelmu. Kowe meneng kok. Gawa bandar dadu to? Tak bacok cengelmu. Bandar dadu. Apa to, Mas? Nyapa, Mas? Lah kowe nek bojo loro Mas. Bocah piye to? Bocah Gini, ayo. ora ngerti percel iso apa ndak. pare iki mangsamu. Apa duduk apa, Bas? Duduk janganan. Lho, nyambut gawe. Nyambut gawe dolan kok Tutno bojo ya? loro kok dikiringi Mas percel. Tutno sairku. Iya ya sembarang. Kowe gawe apa ya sembarang tak tukne. Dari yakinku. Dari yakinku teguh. Kita harus ikhlas. Kita harus penuh semangat. Ya ora? Akan kesucianmu. Oh, pahlawan. Hampir malam di Jogja. Malam-malam aku di Jogja jalan-jalan. Oh, ada apa? Keretaku Tutut, cuki-caki, kereta datang. Remang-remang cuaca di sana mendeng. Atau kita tenang. Aku terkejut. Apa sih? Kelangan. Wis tekan ndi ta? Ison kelangan. Ati kembyang sing tak eman-eman. Oh no. Loro ati iki. Sangat sedih dan sangat sakit. Kudangan wis digawa wong liya. Kurang ajar. Tutupen botole. Aja ngombe arak gepengan cap kontol. Aja diombe dulur-dulur. Iso ngrusak awakmu kabeh. Rungono para pemuda-pemuda. Rungono kabeh. Jangan sekali-kali kamu meminum air keras. Gosok cengelmu iku. Tak omongi kabeh bocah-bocah. Siji mboko siji. Terus kita teruskan satu malam. Oh indahnya. Semampir.
Gusti. Wis pas wis gak. Mau, kok iso payu teko ngerti-ngerti aku Ya boleh apa enek puisi semampir. Lah cinta satu malam ning kono 7-5 biyen wis mampir goblok ngono lho. Saiki